sabar wa doa ulan doa lahu maring mayit wal hajju lan hajj lahu saking mayit wa amma qiraatul qur'ani anapun utawi maca Al-Qur'an wa ihda'uha lan awe pitutuh ing qiraatul Qur'an ilaihi maring mayit tatawuan krana gawe niat min ghairi ajrin saking tanpa ganjaran fahada mongko utawi ikilah qiraatul Qur'an iku yasilu tumeka apa ajrin ilahi maring mayit ama yasilu kaya oleh tumeka ilahi maring mayit apa sawabu saumi ganjarane wong kang poso wal haji lan haji waqala lan ngendika sapa Ibnu Qayyim fi maudhi'in ing dalem panggonan akhara kang weneh ning kitabihi saking kitabe Ibnu Qayyim wal aula utawi kang luwih utama iku ayan wiya yen to niat sapa man ing pilih ing dalem nalikane nglakoni anaha ing temastuhune mayit iku lil mayit kaduwe mayit wala yustaratu lan ora den syaratake apa at-talaffuzu nglafatake bidzalika kelawan mengkono-mengkono niat wa zalika utawi mengkono-mengkono suwi-wiji iku ma perkara qalahu kang ngucap ing ma sapa Ibnu Taimiyah wa Ibnul Qayyim lan Ibnu Qayyim naqalahu nukil ing dalik manhuma saking Ibnu Taimiyah lan Ibnu Qayyim sapa al-ngalamatu wong kang banget ngalime asy-syaikh kang dadi syekh rupane Hasanain Muhammad Mahluf Hasan Muhammad Hasanain Muhammad Mahluf mufti diari kang dadi muftine pira-pira desa Al-Misriyati kang bangsa Misriyah Asabiki kang dingin ya, Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu asy-Syaikh Ali Ma'sum rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid dharaini. Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Ibnul Qayyim fi kitabir Ruh afdalu ma yuhda ilal mayyiti as-shadaqatu wal istighfaru ila akhirih. Wa qala lan ngendika sapa Ibnul Qayyim Syekh Ibnul Qayyim fi kitabir Ruh ing dalem kitab Ar-Ruh, nama kitab namanya kitab Ar-Ruh. Maqulul qaulnya apa yang dingendikakan, yang disampaikan, yang dibicarakan afdoluma utawi luwih utama-utamane perkara yuhda kang den hadiahake apa ma ilal mayyiti maring mayit khobare mubtada as-sad iku as-sadaqatu sadaqah wal istighfaru lan istighfar wa du'a'u lan dongaake lahu marang mayit wal hajju lan menghajikan ngajiake nganhu saking mayit. Syekh Ibnul Qayyim ini adalah salah satu muridnya Syekh Ibnu Taimiyah yang menurut minhum, mereka yang kebanyakan bersimbol celana cungklang itu mengklaim atau ngarani ya tahlilan bid'ah, tawasulan bid'ah. Nilai yang terkandung pada tawasulan dan tahlilan itu sebenarnya adalah Ihda'us sawab, menghadiahkan ganjaran kepada mayit. Orang mati itu sudah sampai akhirat apa belum? Sudah sampai akhirat apa belum? Perjalanan manusia kan alam rahim, alam dunia, terus alam kubur, terus alam mahsyar. Ya, itu sudah masuk ke alam akhirat. Jadi kalau di kuburan masih di alam kubur, belum sampai ke akhirat. Ya, paling utama ya hadiah, prakteknya hadiah ganjaran untuk si mayit kan tahlilan, tawasul, atau mendoakan. Yang dibahas mereka itu tahlilannya, tawasulannya, tapi judul babnya seharusnya adalah ihda'us tsawab, menghadiahkan pahala, menghadiahkan ganjaran untuk si mayit. Pahala apa? Sodakoh, istighfar, terus mendoakan dan haji. Kalau di dalam doa itu Allahumma fir lana wali walidina, kemudian di belakangnya ada wali jamingil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Jadi di situ yang namanya mukmin, kalau mukmin, mukminat, muslim, muslimat, ya pasti kecepretan doa permintaan ampunan dari si muslim untuk muslim dan mukmin sedunia. Makanya dari doa itu, dari diri kita masing-masing itu punya hutang budi sesama muslim, karena kita saling didoakan. Istighfar, sodakoh, kemudian menghajikan. Ada istilah menghajikan itu berangkat haji sendiri tapi niatnya untuk seseorang, atau minta tolong kepada orang lain untuk dibadalkan, namanya badal haji. Wa amma qiraatul Qur'an lan anapun utawi wacanan Qur'an, wa ihda'uha lan ngaturake wacanan mau ilaihi maring mayit tatawungan hale krono Allah, demen bersukacita kepada Allah min ghairi ajrin saking tanpa upah. Jadi hanya mengharap ridho Allah, tatawuan. Fahadha mongko utawi iki, ini isim isyarah seperti dzalika ya. Fahadha mongko ikilah, mengkono-mengkono ihda. Kalau mengkono berarti itu, berarti mengkene-mengkene. Hadza fahadha mongko utawi ihda iku yasilu tumeka apa ihda ilaihi maring mayit, kama yasilu kaya dene tumeka ilaihi maring mayit apa sawabus saumi ganjarane puasa wal haji lan menghajikan seseorang. Yang utama menghajikan berarti ahli warisnya. Adapun bacaan Al-Quran itu di dalam Al-Quran mulai dari Fatihah, terus Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, terus Muawwidzatain, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas, kemudian ada surat Al-Baqarah. Itu yang namanya ayat kursi, kemudian penutupan surat Al-Baqarah lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Itu ayat legitimasi kata Gus Baha itu, saya sering dengerin pengajiannya Gus Baha. Ayat itu mukjizat yang diturunkan kepada Kanjeng Nabi untuk umatnya. Umatnya belum hadir semuanya, kesalahannya sudah dimintakan ampunan. Itu di ayat itu. Bacaan Al-Quran ini itu apabila dihadiahkan kepada mayit bukan karena upah. Biasa kan ya, kalau di desa ada tahlilan mulai dari malam pertama sampai 7 malam itu pasti ada nyamikan atau medangan ya. Nah ya, itu upah apa bukan? Itu upah apa bukan? Seharusnya itu diniati sedekah dari sahibul musibah, yang hadiah, yang pahalanya dihadiahkan kepada almarhum atau almarhumah. Karena di dalam satu kitab itu saya pernah baca, afdhalus shadaqati sakyul ma', seutama-utamanya sedekah itu memberi air minum. Apalagi kalau pas dari malam pertama sampai ke malam 7 itu bukan hanya air minum, tapi ada lawuh medangnya. Otomatis sedekah yang paling utama air minum sudah ditambah makanan. Itu lebih, yang afdol sudah kena, dan lebihannya bahkan lebih utama, keutamaannya lebih kena, sudah kena, dan selebihnya lebih banyak. Wa qala lan ngendika sapa Syekh Ibnul Qayyim fi maudhi'in ing dalem panggonan akhara kang weneh min kitabihi, saking kitabe Syekh Ibnu Qayyim, berarti di dalam halaman atau bab yang lain. Wal aula lan utawi kang luwih utama iku ayan wiya yento niat sapa wong ngindal fi'li nalikane nindakake ngerjakan annaha ing satuhune qiraah iku lil mayyiti kedue mayit atau dihadiahkan untuk si mayit. Wala yushtaratu lan ora den syaratake apa at-talaffuzu nglafalake bidzalika kelawan mengkono-mengkono annaha lil mayyit. Biasanya kalau di dalam doa tahlil itu Allahumma taqabbal wa ausil sawaba ma qara'nahu minal Qur'anil azim wa ma halalna wa mastaghfarna dan seterusnya. Sudah tahu artinya? Belum? Sudah ya? Allahumma taqabbal, duh Gusti Allah taqabbal, mugi nampi, wa ausil lan dugeaken thawaba ma qara'na, ganjarane perkara qara'na kang wis maca kita, bayane ma minal Qur'anil azim saking ayat-ayat Al-Qur'an atau solawat, terus wa mahalalna dan yang telah kita bacakan tahlil, wa mastaghfarna dan sudah kita bacakan istighfar. Itu bacaan doa tahlil itu sebenarnya adalah sedang ngirim ke kantor posnya. Kayak gitu. Tapi menurut Syekh Ibnul Qayyim itu tidak disyarati untuk talafud. Ya tadi itu Allahumma taqabbal itu kan talafudnya. Lampu mas, tolong mas. Talafudnya Allahumma taqabbal itu tidak disyaratkan. Dzalika utawi mengkono-mengkono kang tinutur kang mau ihda'us tsawab lil mayyit, sedekah, istighfar atau qiraatul Quran. Maqala iku enggak bawa kacamata ini. Dzalika utawi mengkono-mengkono kang tinutur iku ma perkara qala kang ngendika ing ma sapa Ibnu Taimiyah, Syekh Ibnu Taimiyah wa Ibnul Qayyim lan Syekh Ibnul Qayyim, naqalahu kang nukil mengutip ing ma nganhuma saking Ibnu Qayyim dan Syekh Ibnu Qayyim dan Syekh Ibnu Taimiyah sapa al-alamah wong kang banget ngalime rupane Syekh Hasanaini Muhammad Makhluf badale Syekh rupane Hasanaini Muhammad Makhluf mufti diari kang dadi mufti ahli fatwa ing pira-pira desa al-Misriyah kang bangsa Mesir as-sabiqi kang dingin. Syekh Hasanain Muhammad Makhluf itu mengutip ya, nukil mengutip dari Syekh Ibnu Taimiyah dan Syekh Ibnu Qayyim. Sing ditukil apa? Summa qala nuli ngendika sapa Syekh Hasanain Muhammad Makhluf wa dhahabalan nglakokake sapa al-Hanafiyatu ulama-ulama ahli fikih dari jalur madhab Imam Hanafi. Kalau dari Imam Maliki namanya Malikiyah. Kalau dari Imam Syafi'i Syafi'iyah. Kalau Hambali, Imam Hambali, Hanafi, Hanafiyah, Hambaliyah. Ulama-ulama yang menganut ya, yang menempuh jalur sesuai dengan pendapatnya Imam empat itu. Nah ini di sini adalah wa dhahaba lan nglakokake sapa al-Hanafiyatu ulama-ulama murid-muride Imam Hanafi ila anna kullaman maring saktuhune saben-saben wong ata kang nglakoni sapa man bang ibadatin kelawan ibadah sawaun padha uga kanat kang ana apa ibadah ana iku sedekatan, sedekah am qiraata Qur'anin utawane maca Qur'an au ghairu dzalika utawa sakliyane mengkono-mengkono sedekah dan qiraah min anwa'il birri Bayane khair min anwangil birri saking sakliyane macem-maceme kebagusan. La iku lahu wenang keduwe wong utawi ja'lu sawabiha dadekake ganjarane maca Quran lan sedekah li ghairihi krana liyane wong wayasilu lan bisa tumeka apa sawabuha ganjarane ngibadah rupane mau sedekah utawane qiraatul Quran utawane anwangul birri piro-piro macem-maceme perbuatan apik ilaihi maring khair. Sebenarnya sama saja tadi yang sudah diucapkan, dingendikakan Syekh Ibnu Qayyim dan Syekh Ibnu Taimiyah juga seperti itu, cuman ini dikuatkan oleh Syekh Hasanain Muhammad Mahluf. Menguatkannya apa? Baik itu sedekah ataupun bacaan Quran yang dihadiahkan pada si mayit, bahkan lebih, bukan hanya sedekah dan bacaan Quran, tetapi segala macam perbuatan baik apabila diniatkan ganjaran pahalanya dihadiahkan kepada si mayit, wayasilu tumeko gutul sampai opo sawabuha ganjarane sedekah, qiraatul Quran dan anwaul bir, macem-maceme penggawe sing apik kue gutul maring si mayit. Wa fi Fathil Qadir lan ing dalem kitab Fathul Qadir ruwiya den riwayatake an Aliyin saking sahabat Ali karrama wis mulyaake sapa Allah Gusti Allah wajahu ing wajahe Ali, sahabat Ali, anin nabiyyi ruwiya anin nabiyyi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naibul fa'ilnya ruwiya, ruwiya kan fi'lun majhul, fi'lul majhul, dhamma awaluhu. Untuk fi'il madhi bagaimana? Dhamma awaluhu wa kusiroma qabla akhirih. Ruwiya, rawa. Fi'il maklumnya rawa. Jadi ruwiya. Opo anahu satuhune Kanjeng Nabi iku qala dawuh ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sopone wong iku maro liwat sapa man alal maqabiri ing atase pira-pira kuburan wa qara alan maca sapa man qara'a qul huwallahu ahad ing surat Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad. Ihda asyrata kelawan 11 ambalan, tsumma wahaba Nuli aweh sapa wong ajroha ing ganjarane maca kul huwallah, ajru qiraati kul huwallah lil amwati maring pira-pira wong mati sing nang kuburan mau. Uktiya mongko den paringi minal ajri, uktiya mongko den paringi sapa wong minal ajri saking ganjaran bingadadil amwati kelawan miturut wilangane wong-wong mati sing nang kuburan sing dihadiahi. Ki hadis Mas. Dadi angger liwat kuburan digatekna ya. Di kitab Ar-Ruh juga saya pernah baca dari guru saya, dinukilkan satu paragraf di situ yang menjelaskan bahwa apa? Orang yang melewati kuburan tanpa uluk salam minimalnya, itu di kitab Ar-Ruh itu ada keterangan kayak gitu. Minimalnya tidak uluk salam, assalamualaikum ya ahlad diyar atau ya ahlal kubur. Minimalnya uluk salam. Kalau tidak uluk salam, manusia yang masih hidup yang lewat kuburan minimal uluk salam kok tidak dilakukan, itu manusia yang hidup mendapatkan demonstrasi, protes. Sebabnya apa? Pahala ibadah berupa kebaikan sekecil apapun, meskipun itu sodakoh, bacaan Quran yang dihadiahkan kepada si mayit, apakah si pembaca tidak dapat pahala? Dapat. Itu dapat pahala. Nah, pahala atau ganjaran yang masuk, yang diperoleh oleh siman orang yang melakukan itu berupa nur cahaya. Nah, yang melihat nur itu masuk kepada manusia-manusia yang hidup, yang berbuat baik, meskipun tadi lewat kuburan hanya uluk salam, itu nur kebaikan uluk salam itu masuk kepada orang yang lewat kuburan dan baca salam. Yang melihatnya itu hanya si mayit yang sudah di kuburan. Makanya mayit-mayit itu demo, protes. Cuman yang hidup tidak merasa di demo karena tidak melihat. Sampai di sini paham? Makanya kalau dalam hadis ini itu dijelaskan kalau lewat kuburan itu paling tidak baca surat Al-Ikhlas berapa kali? 11 kali, dan hadiahkan kepada ahli kubur, kepada mayit-mayit yang ada di kuburan yang kamu lewati. Itu akan mendamaikan si mayit-mayit yang ada di kuburan dan kamu tidak mendapat demonstrasi. Maka bisa dilakukan lewat salam, kemudian baca Al-Ikhlas, seperti itu. Itu yang biasa melakukan ya hanya orang-orang yang memperhatikan langkah kakinya mau kemana. Itu biasanya yang melakukan ya orang-orang seperti itu. Berarti orang-orang yang selalu zikrullah, eling, ingat kepada Allah. Karena ingat mati itu hanya wasilah ingat Allah. Kita pasti akan menyusul ke sana karena ada masa expirednya. Ada masa aktifnya. Nanti kalau masa aktifnya habis ya pasti nyusul pulang ke sana. 'An Anasin anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada jumlah seperti ini diawali an itu huruf ya. Huruf. Biasanya itu untuk membaca hadis biasanya nganin nabi, an Anasin. Itu di depannya ada kalimat, ada lafal ruwiya. Ya, di depannya ada lafal ruwiya. Nanti kamu menjumpai ini ketika ngaji di kitab Bukhari. Itu dikawiti dimulai hanya dari an kayak gitu. Itu di depannya ada ruwiya gitu. An Anasin den riwayatake saking sahabat Anas. Nah, naibnya apa? Opo anan nabiyah. Sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku suila den tangledi, ditakoni, ditanya, faqala sail mongko faqala mongko matur sapa asailu wong kang takon, inna saktuhune kita iku natasaddaqo ngetokake sedekah kita ngan mautana saking wong-wong kang wis seda wis mati, ahli kubur keluarga sing takon mau, wanahuju lan ngajiake menghajikan nganhum saking mautana saking ahli kubure si sail, wanad'u lan doaake kita lahum marang mautana, hal yasilu apa toh saged dumugi apa dalika mengkono-mengkono sedekah haji lan dongane ilaihim maring mautana. Qala jawab sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na'am yo bisa tumeka, innahu satuhune dalika mengkono-mengkono sedekah haji lan ndongaake iku layasilu yakti tumeka apa dalika ilaihim maring mautana, wa innahum lan satuhune mautana iku layafrahuna yakti padha bungah kabeh bihi kelawan zalika hadiah sedekah haji dan donga. Kama yafrahu kaya olehe bungah sapa ahadukum salah suwiji ira kabeh bitabaqi kelawan penampan idza uhdiya nalikane den hadiahake apa tobak ilaihim maring mautana. Kaya dene wong lagi kencoten diwehi nampan isine sega karo lawuh, segandog. Makanya saya sering menyampaikan kalau masalah hadiah doa Fatihah kepada si mayit itu saya sering gambar, saya sering cerita, sama halnya kita nganter bapak kita yang lagi kerja di sawah, nganter nasi sama lauk pauknya, ibaratnya nganter segandok dengan air minumnya sekumplitnya. Kalau orang dikirimi hadiah segandok dan air minumnya, bahkan ada kopinya barang, kira-kira seneng apa enggak? Nah, itu Kanjeng Nabi menggambarkan penjelasan jawaban dari si sail orang yang bertanya itu seneng bahagianya si mayit ketika dikirimi hadiah sodakoh, Ganjaran sedekah, haji dan doa itu selayaknya orang yang dikirimi nampan berisi gitu. Ziyadatun tambahan minal fakiri, kita tambahannya sekang si penulis siapa, Syekh Ali Maksum, wa fi wasiyatil Mustafa lan ing dalem kitab Wasiyatul Mustafa, ya Aliyu he Ali, dari penulis tapi nukil dari kitab Wasiyatul Mustafa, ya Aliyu he Ali tasaddaq maringono sedekah sira ngala mautaka ing atase wong mati ira, fa innallaha mongko satuhune Allah taala kang maha luhur qad wakkala teman-teman wis masrahake sapa Allah malaikatan ing malaikat yahmiluna kang padha gawa sapa malaikat sedaqatil ahya ing pira-pira sedekah wong kang esi urip ilaihim maring mautaka, fayafrahuna mongko padha bungah sapa mautaka biha kelawan sedaqatul ahya, biha kelawan sedaqatul ahya, sedekah pira-pira sedekah wong kang esi urip, asyadama kelawan luwih bangete barang kanu kang ono apa mau ono sapa mau tanah ono iku yafrohuna padha bungah fid dunya ing dalem dunya, wa yaquluna lan padha ndonga sapa mau tanah Allahumma ighfir liman nawwara qabrona, Allahumma du Gusti Allah ighfir mugi paring pangapunten panjenengan liman keduwe wong, liman marang wong nawara kang padha madhangake sapa wong sing esi urip kobrona ing kuburan kita, wabasyir lan mugi paring kabar gembira hu ing wong bil jannati kelawan swarga kama basyarna kaya olehe wis gawe bungah sapa kita biha kelawan swarga. Paham ya? Jadi Kanjeng Nabi dawuh nang kitab Wasiatul Mustafa maring sahabat Ali, sedekahlah ala mautaka ing atase wong mati ira. Gusti Allah wis ngutus malaikat, malaikat kuwi ora siji, malakun siji, angger malaikat akeh. Nah, malaikat ngapa kang padha gawa yahmiluna shadaqatil ahya, yang membawa ganjarane sedekah wong sing esih urip dijujugna maring kuburan. Terus wong mati sing ning kuburan ya padha ndonga. Dawuhe Kanjeng Nabi nang kene mbuktekaken, nunjukaken, nerangaken bahwa wong mati urung gutul ngakhirat, esih nang dunya. Teyeng donga ning wis ora teyeng ngamal. Bisa uga ngamal rupane donga utawane bil arkan, obaeh awak. Ning nang kene dijelaskan Mautana wong-wong mati mau kuwe teyeng dongakaken wong sing ngirimi hadiah sedekah maring wong-wong mati mau. Dongakna apa? Allahumma ghfir, ya Allah berilah ampunan kepada orang-orang yang memberikan cahaya. Cahaya berupa apa? Ganjaran atau pahala sodakoh. Tadi saya jelaskan di kitab Ar-Ruh, amal-amal ibadah yang berupa kebaikan itu berupa ganjaran. Ganjarannya itu berupa nur. Makanya kalau wudu, basuh muka, basuh tangan itu jangan ngepas. Basuh tangan ya standarnya sampai siku ya dilebihi. Karena apa? Itu akan menimbulkan nur. Jadi kalau wudhu tangan misalnya ya, jangan ngepas sampai siku. Usahakan ya kalau wudhu pakai kaos, jadi basuhnya sampai ke lengan sini. Dan begitu anggota wudhu yang lain, kalau dibasuh ya jangan membasuh pas-pasan, dilebihi. Karena itu akan menjadi nur. Nah, nur itu di mahsyar nanti akan kelihatan. Siapa yang melihat? Kanjeng Nabi Muhammad. Umat beliau nanti akan mendapatkan syafaat dengan bantuan diri sendiri. Kanjeng Nabi menyafaati umatnya orang per orang itu dengan nur yang dimiliki. Kalau amalnya bagus, banyak, ikhlas, itu nurnya nanti di mahsyar mencorong, bersinar gede. Tapi ibadah maksiat, ibadah maksiat, ibadah maksiat, sudah disinari redup lagi, sinari redup lagi, ibaratnya kayak gitu. Jadi yang ibadah ya berbuat baik, tapi yang maksiat jalan terus ya. Jadi impas, selalunya impas. Nabung tapi utang, nabung tapi utang. Kalau kayak gitu dapat untung apa enggak? Ya enggak ya, selalu impas. Begitu ya. Nah, itu sisi lain dari ilmu fikih. Makanya ilmu fikih kalau diamalkan nanti akan menempuh dengan sendirinya, mendapatkan bimbingan dari Allah untuk salik menempuh perjalanan menuju hakikat. Dan tidak perlu kita bersemangat dan niat kepengen masuk ke alam hakikat, nggak perlu. Tapi kalau mengamalkan ilmu fikih dengan akhlaknya beriringan, nanti terus akan dibimbing oleh Allah. Tapi yang ilmu fikih tok, akhlaknya tidak, itu tidak seimbang. Contoh kecil fikih dengan akhlak. Salat ketika di masjid pakaiannya bagus, pakai baju koko sarung. Tapi giliran tidak mendapati jamaah, salat di kamar mung kaosan tok. Berarti pakai baju mau sholat hanya kepengin dilihat manusia. Beralasan wong sembayang dewek, malah kadang sarungan tok, puser sampai lutut tok yang ditutup, tidak pakai kaos apa baju yang pantas, yang baik. Itu fikih tok yang jalan, akhlaknya tidak jalan. Nah, itu contoh kecil. Maka fikih mengamalkan amal ibadah itu juga akhlaknya harus mengiring. Pakai minyak wangi, pakai baju koko yang bersih, yang suci, yang bagus. Ya, itu untuk maes-maesi, untuk menghias ibadah secara fikih yang kita jalani diimbangi dengan akhlak. Sehingga nanti, ya itu dia sampai ke sana dengan sendirinya dibimbing oleh Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kulli min huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hauli minal awali muntahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladziina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.